Woi, Katis takon sapa sih wong iki mongko kate tabrak-tabrak iki. Kate nabrak-nabrak iki. Takrib. Salah kanca lawas ya opo? ya apa kabare? Sopo gak ketok aku tambah ganteng aja sih kon iki. Hah? Meteng ya opo sih? Meteng ya sih ini, ha? Hah? Apa Rep? Siang, kok ngomong apa sih arek iki, Rek? Arek ngomong apa sih, Mun? Anu. Jangkrik panas. Nanas ya. Kan aku dulu nanas ya mini. Apa sih arek iki? Kalau nanas. Kok mau jane kan tak golekno. Aduh, Saya alah. makan dengan koncoku. Ya apa kabarmu saiki, Mun? Kerja nang ndi kon saiki? Dadi kon gak kerja ta saiki iku. Kok pinggir ya kadang gak akan ngombe pil saiki dadine ya iku mang wis rada gak krungu balas. Ojo ngombe pil ae ta lah. Dadi saiki kon gak kerja. Nganggur saiki. Sekarang ngombe pil grip. Anu kuping. Wis ono kene sik tak kene kopi ya. Ya. Aduh. Cek rada seru omong-omongan iki rek sapa gak pedho arek ya. Ya wis. Masalah jangkrik dulu entek pisan ono kanca situ. Golek entek grip sepurane ya. Sik enggak saya tak tukono nang babe ngono. Ya wis ngopi kek babe ngono ae mun ambek golek kopi aku nang kono ambek golek mie utang luwe. Lho lah apa kok ula-ula ngingu sapi. Mie. Tiwi. Aduh, ala ya ampun. Mati. Untuk ngene yang ngoten ya. Loh, mulai kapan babe ngingu sapi jadi? Wala jaran. Mie mun, mie ambek bisa ngopi nang kono lho nang babe. Walah, dadake babe ngingu sapi ya gak marung ya iki. Tahu pas aku tadi tuku gula aku rono. Ya jangkrik. Ngopi mun ngopi kek babe kono ngopi. Walah, tuku gula itu ae lah apa ade anu. Kok kopi lho akeh. Ya apa sih? Ah, ya nang ngono mun ambek aku tetep mie aku ya amang kerja kate bontotno ya bojoku ae. Dalah wis. Ya. Walah sembarang wis nek ngono. Akarmu masih ngecas saya gelak karepmu wis. Oh, pas hari jangkrik ya, mun kerja. Bisa andal di rumah ya.